Lho. Urung-urung kok takok bayaran bedane lho iki. Nek gak iso lagi. Saiki tak takoni. Lah kok kowe njaluk bayaran kowe iki nyapo? Ning kene dapukmu apa? Duh, lah nyambut gawe lho. Sing ngongkon kowe nyambut gawe sapa? Wah, iso digorok wong lho kowe iki sisik. Wong kok dalang ra tanggung jawab iku kocok iki dalang iki sisik. Kowe iki genah ora kita krungu telpone? Cangkeme kaya gua to. Kuping kuwi krungu apa ora? Krungu. Cil, tanggal 18 kowe lunga apa ora? Ora. Lah, aku mayang neng Braden Ronjo. Lah iya, lah kowe rene iki sing ngongkon sapa? Aku gur ngabari lek aku mayang. Lah telepon kuwi, Mang. Lho lah iya telepon aku mau ngongkon kuwi takon rene takon nyapa apa ndagel apa rewang ya ora. Dek mumpung urung mudhun ae yo. Lah kok ngono nyak wani-wani bayar aku ndi lho bayaran diase kuwi lae. Lah sing ngongkon rene kowe iki ya sapa? Aku ngongkon awak kowe apa piye wong ya ora. Petung karo cah bayar lho, Dik. Bahaya. Jajal. Lek ku telepon piye? Lah umume nek jenenge telepon ya ngejak to. Ngejak iya mesti kosong. Sing ngejak sapa? Aku ki ngabari lek tanggal 18 aku ndalang ring kene. Lah iki teko karo kowe iki ya nyapa. Dek kene gak enek bakul gramason. Mbok apane? Ya diombekne kono lho ben mati. Sabar.